Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. An'ama bi ni'matil islam wal ihsan wa nusuli wa rusuli wa ala khairil anam. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Singkat dan jual. Para sepuh, para sepuh, para sepuh ingkang saged dipono ing pamalas ketua itu ingkang tansah ngobati kudu dumateng ngajeng para alim ulama, para kiai, para haji, para santri ingkang tansah kawula tenggo-tenggo sedaya madah hasanahipun ingkang kawula takdimi dumateng para bapak, para ibu, para kakang adik ingkang kawula tresnani, wabil khusus rombongan ketoprak utawi sandiwara ketoprak Pangidudulur ingkang miji saking Toro Depok Toro Grobogan Berseni ingkang dipun pangarsani Bapak Muhammad Leni ingkang mijil sapunika wonten Rahmat Siti ingkang selalu berbahagia. Dengan kata lopeng para liyogur ingkang wonten paguyuban Puji Laras ingkang dipun pangarsani Raka Mas Suryanto ingkang mijil saking dusun Dodongan Sugiantoro ingkang kawula tresnani. Wabil khusus dumateng Sobat Guru Gajah utawi ingkang mengobati Ibu Ari Setiawati ingkang kawula berkani saderengipun kawula matur modal ingkang dados sejiban kawula kanggo rumiyin panjenengan sedaya monggo kula dherekaken nunjukaken rasa puji syukur dumateng asma dalem Allah Subhanahu wa taala. Sakite ing dalu menika kula panjenengan sedaya saged kempal manunggal wonten salipun Ibu Ari Setiawati Bapak Siswanto kami kauntenan sehat walafiat wonten pikiran segala menapa-menapa dalam rangka walimatul urus pernikahan Roro Ayu Yulia Farmawardhani SPG sarjana pendidikan dasar Soho Aman Mas Bagus Durminovian sarjana pendidikan olahraga yang mijil saking Manggung Sari Leli Kabupaten Kendal ingkang sampun kaleksanan daud hingga siang Rabu 11 sekawan dosa Islamnya Indonesia Pirangan Cilek kaki lantar selalu dipun panggilkan dari ada Ibu Dono dengan sambung sinetron sekali tahun yang bisa keramat pergi kaki lantar boten-boten penduduk rumah-rumah. Jenis lajengipun surat masalah Bukit Tamsah kita sanjungaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad SAW. Kita wina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad
Mugi-mugi kita dipun takbiraken dados umatipun kanggo sahabat iki menawi saged amin Allahumma. Para rawuh kakung sumawon putri ingkang kawula hormati. Ing mriki kula pinangka sulih sarira saking panjenenganipun Ibu Ari Setiawati. Meninggih badhe matur. Badhe ngaturaken isining sedya bilih rikala semanten putra kakungipun inggih menika anak Mas Bagus Wisnu Aji Abdul Manaf. Rikala semanten dipun titanaken utawi dipun islamaken kersa bilih dipun titanaken badhe nuwun dipun tanggapaken ketoprak. Ananging rikala semanten inggih kawontenan Ibu Ari Setiawati dereng saged nglaksanani pamundhutipun putra kakungipun anak Mas Bagus Wisnu Aji Abdul Manaf. Ibunipun semoyo utawi tempo bilih besok sore umpama Mbak Yungu, Mbak Juliana Fatma Wulandari omah-omah utawa rabi arep sekalian ditanggapake ketoprak. Mekaten maturipun Ibu Ari Setiawati dumateng putra kakungipun. Putra kakungipun sabar saha kersa nampi dawuh utawi kesanggupanipun Ibu Ari Setiawati. Pramila ing dinten kala wau Rahayu Yulia Fatmawati Wulandari putra putri kinasihipun Bapak Siswanto Ibu Ari Setiawati saged kalaksanan dawuh kalian anak Mas Bagus Tri Novian putra kinasihipun putra kakung Bapak Suwandi saha Ibu Sri Hartini sampun kalaksanan kanthi lancar mboten wonten prosedur menapa. Pramila ing dalem menika Ibu Ari Setiawati saged ngrawuhaken ketoprak panggih budaya ingkang dipun pangarsani Bapak Muhammad Yeni saha kararekan Puji Laras menika dipun laksanani ujaripun utawi temponipun pramila dumateng para sedaya kersa hanya seni bilih Gusti ingkang akarya jagat sampun nampi ujar saha tempo ingkang dipun paringaken dumateng anak Mas Bagus Wisnu Aji Abdul Manaf. Pramila ing mriki Ibu Ari Setiawati boten kagungan utang saha Gusti ingkang akarya jagat boten mutangaken dumateng pun Ibu Ari Setiawati. Pramila kanthi asesane Bismillahirrahmanirrahim. Innama amruhu idza arada sayan an yaqula lahu kun
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Monggo kami. Nggih, dipun sesani nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Innama amruhu idza arada sayan ayakul kun fayakun. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Luar, luar, luar. Sampun laksanane apa yang ada di sampun putranipun nggih menika anak Mas Bagus Wisnu Aji Abdul Manap sampun kalaksanan salajengipun nyuwun gending Sembala Moho. Monggo Mas Suryanto.